aku. Monggo. Sing sound system nate kulino lemeng mantol. Yo. Juta nada. Iya, iya, iya.
monggo Mas. Pun katuraken gubuk asmara. Gubuk asmara kita sul bareng-bareng sul ya, Mas Putra, bersama ya. Gita Nada. Gita Nada. Mas Yono didukung oleh Restu Agung. Restu Agung. Mas yo. Dan Kopek Studio. Gatot ojo abang-abang. Yo, ayo meletus. Yo. Dekor jan kaya nang diutang kae. Yen joget gayeng ra lumrah. Ayo Mas Pendal. Caketan. Sajroning ati. Jangan tutur. Sol yo. Sing nang dekor terus kowe. Nganti sak amine yo.
Ngopi. Loh, Kopi. Sik diombe sik. Caketan sajroning ati. Diaturi ya, Dek ya. Yes, siap. Mangga. Di jaman berjuang Yo. jur kelingan anak lanang ingin tak openi ning saiki Iya. ono ngendi Ya. Katurutan sing dikadang ingin nate janji ning saiki opo Bulurah Sekar bisa gunung bisa jadi raja ini norah ilah gani podo lara apa dipoto kabang arti bagian di Bulurah. Sinoman Tegalsari, ayo Rene lho. Sinoman Tegalsari, ayo lho. Oh Niko, ayo kok. Sinoman Tegalsari. Gunung tak jodohi segala aku yang mendung tak siri capek gunung Sik kae nembukan apa Mas Haris? Umbene sik. Langsung anyep. Syukur
Kalau Rono kalau diaturi Mas Hele Rono. Rono Mas, halo. Hop ki ngapa? Koprol neh. Jasku pecah ngono ku, Pak. Ora sak koprol. Syukur bisa nyawang Lalu Gunung iso iya dadi raja. Titi nora ilang. ae Yo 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 sampun kantor Mas Moko Japing Gunung Iban. yuk kowe monggo ngerti ning Tegal Sari ana tulisan saiki Iya. Rondo telus komoh yo hei perwakilan Ponorogo perwakilan kanca Ponorogo tunggang lagu monggo rondo teles entan jalan ganti manten sepangsar komis pegatan putut manggung tawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir karo mongso ya deres ing mongso ketiga rondo teles tansah katon ning mata para broto kisane ora tuwa lara kangen ditambani kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah ngeluh bisa marien kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan ayo dadamu turu jam 1 rambut terus tak pateni lu tak ada weh restu agung Mas Yono weh karo kupito yuk Opek Studio Iya yen awak aku ra doyan yen bengi turu tansah krisikan sing tak pikir rondo teles tekan dalan nganti manten sepasang kok wis penyatan kuntut manggung pawukir asmara jono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa jan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing mata ora broto disate ora tuwa lara kangen ditambani kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah
ketokan pipimu urut jam 8 ketokan janggutmu urut jam 9 ketok-ketokan dadamu urut jam 1 lampu terus napateni minangkani saking juru masak Bu ben kita apa kesel Nggih, bapake hiburan nggih, Bu nggih. kalau mandu-mandu elek Nggih. Topik studio. Restu Agung. Roro jumbrang kowe pancen ayu tenan ora mokel yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung larang dijagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso loro jograng mandut noson kundut garwa Joko Bandung, aku duwe begono Candi Sewu, sewengi kudu dadi iya jograng panuwunmu tak nuruti loro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokel yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso
gayeng nggih. Matur nuwun Mbak Haji. Yo, jan mugi-mugi pinaringan sehat, panjang umur. Kagem
Pepanggian para kadang Selalu masih status. Monggo Pak. Joget monggo. Hei, yang punya seragen. Monggo Bos Wido. Monggo mriki joget monggo mriki. Ayo. Heeh, Yuda. Mas Suprapto, Bibisan Purnama Kinanti. Ayo dong Emsil. Ayo Pak. Bisa
Niki mangke bablaske memanikmu. Lah nggih. Pak Nur, tetep pokoke yo. Hae. Tak rewangi pati geni pati Karepe kula atine. Aku ora pengen sliramu memanikmu yo. Kan dadi manik kalbu Widoretno kan tansah malena. Ayo Dik Gemoy. Monggo Pak Wido aselele. Juragane Kelapa Tinggi, Pondok Kelapa, Bos Wido. Yen to
dong tresnoku